Selamat malam teman-teman, selamat datang kembali di channel Bolo Dupaan. Malam ini kami akan berusaha untuk menuntaskan request dari teman, yaitu untuk menetralisir jalan Bibis Bantul. Seperti biasa yang kami sampaikan, kami berharap terlepas dari human error ataupun kesalahan manusia, entah apapun itu, kami berharap apa yang kami lakukan nanti itu bisa memberi sedikit kenyamanan dan keamanan bagi para pengguna jalan tersebut, yaitu untuk supaya tidak terganggu lagi dengan hal-hal yang disebabkan oleh energi-energi negatif yang berasal yang mungkin bisa berasal dari makhluk-makhluk gaib tak kasat mata yang entah itu liar ataupun sengaja ditaruh di situ untuk membuat istilahnya itu celaka para pengguna jalan. Dan oh ya, ini tidak lupa kami sampaikan, seperti biasa juga, itu bagi teman-teman yang tidak percaya dengan hal-hal gaib, ini anggap saja sebatas hiburan. Dan bagi yang tidak suka dengan tontonan seperti ini, monggo di skip saja gitu nggih. Dan kali ini mungkin tidak seheboh biasanya, karena dari gaib-gaib yang ada di sana ada beberapa itu yang sudah nembung untuk minta dipindah saja, tapi dipindahnya tidak ke tempat lain ataupun ke istilahnya itu ke tempat-tempat yang ada manusianya. Saya atau kami ini biasanya memindahkan ke laut-laut atau ke gunung ataupun ke hutan-hutan yang jauh dari manusia, ya, ke dasar laut, itu supaya ya tidak bersinggungan lagi dengan manusia. Begitu saja. Saat ini sekarang kita mulai segmen gebuk-gebukannya, walaupun mungkin tidak seheboh seperti biasanya. Enggak, rakono ya ya. Nggih. Sile, bapak keganggu ya. Sabar sih ya.
wis le. Iki ora ana perlawanan blas sih. Ora ana perlawanan blas sih. Ayo gerung apa rada meta. Ayo dawis rada apa komputer yawan. Sakle ya ger semono ya mesti dawis. Ora iki demit sing nganu iki. Apa? Demit sing ganggu iki. Ora sing njaluk pindah lho iki. Ayo. Dengan jumlah sing sithik ngono kuwi mesti wis geter-geter ngono kuwi wis nyerah wae pasrah ngono ora. Kayak wis takdir. Apa namanya? Ya seneng sih, ora perlu gelut. Ya piye ya? Ada kurang piye ngono. Sijine ning tukune, sijine sing duwe. Nah, sing ganggu iki mung ana loro apa telu ya? Lah iki mung kaya ora apa. Wis kaya njaluk pindah ngono kuwi lah. Lah iki wis bapak cekel loro iki si ono ora? Ya pindah anu sing njaluk dipindah sik. Dah. Saka wilayah liya ya njaluk pindah iki. Maksudnya sekitar kono lho, ora sekitar jalan kuwi lho. Njaluk pindah iki. Ya pindah kemauan nek misale isih apa jenten kon. Iya. Ya memang ya malah bapak malah seneng sih. Ya sesuai tugasnya bapak. Misahke gaib-gaib karo menungso. Maksudnya iki bendora senggolan. Nek biasanya kan do tototan wegah. Ya tarik ditampa malah enak. Malah ra kesel bapak.
Oh, iki sing anu. Iki ya. Oh, saya berontak. Heeh. Hmm. Tapi liar ya. Ora dipasangke ya. Biar kok ora ono lewasan ke plus 1. Iya Dukun ya sih. ora enek. Iya iki to. Heeh. Iya. Ora ono dukun ora ono sing duwe. Njere sik to. Tepat-tepake sih. Kuwi. Sak dolan. Heeh, wis resik dimeteni iso ono tepak ya. Ben Padang. Cilik. Soalnya kan kakek dorang ganggu kok. Salah kakek kok ini dorang ganggu jadi O2 negatif kuwi. Le, Kula ceken le. Iki kok kaya ana arwah wong ya. Beberapa arwah. Iku duwe di arwah iki. heeh. Ngono. Heeh. Arwah. Arwah kok. Kula ngrasakne arwah. Ya pasrahke karo petugas e wae nek. Maksudnya? Celokke Pakde panuntun wae. Hmm? Celokke Pakde panuntun. Pak D? Panuntun. Juargi. Oh tugasnya Pak D to niku. Heeh. Bapak Nah, iki jenenge misah. mulakno jenenge panuntun. Bapak Nuntun. iki pemisah kayak apa? Demit kali manusia nek Pak D iki penuntun apa arwah ning kuwi. Ya wis pokoke nuntun. Arwah-arwah ngene iki. Pakde ya wis wargi. Mulane jenenge panuntun. Oh, biasanya karo Pakde dipasrahke petugas liyane. Pakde kan mung nuntun. Ono piro le? Itu kan sik waru. Itu kan. Oh, iya. Ono songo. Mbuh saka kapan ini?
Wis kabeh urung. Ampun. Wih, ono siji neh. Nah, sing iki kira dhewe cah cilik ya, Le. Pertanyaannya saya cilik iki sapa? Balita ta iki? Arwah itu apa demit? Arwah nih. Arwah. Ya celok ke Pak Dewa. Wis, Pon, wis kabeh kono ya. pon. Bapake. Eh, Maksudnya bapak ket kapan iki? Maksudnya piye? apa? Bapak iki mau kok ngomong ket kapan iki? Maksud iki arwahku iki ana ning kono dalan kono iki saka kapan ngono kan bapak ora ngerti. Maksudnya suwene sepiro kan bapak ora ngerti. Iso agak dilit, iso suwe banget. Waktune ning kono. Maksudnya waktune dadi arwah lho mungkin ya. Nggih. Mbuh ngopo, mbuh korban, mbuh itu. Nggih, Mbah. Entar iki mau agak ditemoni karo sing bareksa dalan. Ngaturke matur nuwun. Wis do istilah itu nganu dipapake. Tak tawani to jenengan nggih nganu to, Mbah. Jenengan kersa napa? Pindah nggih anu. Pun mboten kula tak tetep nggone teng dalan niku mawon. Mangke. Nah iki sing bareksa iki beda nek. Udu sing anu. Udu sing elek ya bahasane. Nggih. Enggak iki bener-bener sing wis kawit kapan mbuh wis sing pertama kali manggon. Wis dicekene le. Begitu teman-teman. Ini apa ya? Tapi ya nggak bisa dibilang segmen gebuk-gebukan sih ini. Ini cuma segmen apa ya? Segmen mengirim demit-demit dan ternyata ada arwah-arwah yang istilahnya langsung minta dikirim. Saya tidak akan berusaha meyakinkan siapapun, tidak mau tidak percaya nggih monggo. Ini dianggap halu pun silahkan, atau hayalan saya juga boleh. Tapi yang jelas saya tidak sedang sakit, karena saya masih tahu dengan lembaran merah dan biru. Ya, guyonan malah jadi keselak. Ya, ada pepatah bilang, apabila seseorang itu masih mengetahui nilai uang, nilai mata uang, berarti dia pikirannya tidak sedang sakit. Itu pepatah lama itu.
Ya, ya cuma intermezzo aja, guyon-guyonan sedikit. Nah, karena ini segmen pertama sudah rampung, sudah selesai. Dan kita lanjut ke segmen berikutnya, yaitu penggambaran gaib-gaib atau energi-energi negatif yang ada di jalan tersebut. Ya le, cerita le. Imong sithik iki. Sek nelak tok apa? Yo kabeh dadi ngene. Oh, sing nganu. Apa jenenge iki awi njaluk apa sing saka pertama. Apa sing ya terserah lah. Kowe sik penake sing dhisik. Sing nolak apa sing Sing njaluk? nelak ya. Sing nelak sik. Sek Yo. pertama iya. Rupo. Walaupun yo pasrah pisan. Ora blas ora ono perlawanan. Karena gambarnya sek pertama. Ora nembus. Ora nembus sek keloro ki sek ra enek iki malu, sek liar iki malu. Heeh. Ora sing loro pertama mau ora nembus. Ora nembus ya. Mau nembus sik terakhir kita. Kaya siluman guguk. Oh iya. Bar kowe sek njaluk pindah. Kuwi ana baju putih. Bar kuwi ana kunti putih. Heeh. Bung apa kunti apa mau? Aku yang ngrasake. Heeh. Bar Oh, kuwi. jadi kampung Kundi. Heeh. Ana kampunge mau bawa pindah mau ana Bapak yakin mau ana telung kampung lho. Telung perkampungan maksudnya iki siji mau kan kampung Kundi. Heeh. Sing nganu Isine kayane setan gundul. Setan Gundul ki masuke perkampungan Setan Gundul. Terus sijine Buta. perkampungan Buta. Jadi memang ana telung perkampungan. Perkampungan Buta, Setan Gundul karo Kundi. Kuwi njaluk pindah kabeh. Saka kono dipapake ning mau bapak-bapake ning Laut Utara. Laut Utara ora ning pinggir-pinggir, ora ning pantai, ning tengah-tengah laut, ning ngisor. Wis ora bakal senggolan karo menungsa. Nek sing apa jenenge sing kowe ra nembus mau, Heeh. iki wujude iki aneh. Apa? Dadi ana sing siji iki awake kuru banget ning dhuwur. Heeh. Nganggo jubah. Heeh. Nganggo jubah, nganggo apa ke? Jas. Ora jas jenenge. Ora bapak nganggo nek kaya Superman apa Batman klebet kan lho. Apa kaya sayape kan lho. Klebet apa? Iki jubah ya apa-apa kuwi jenenge. Wis pokoke nek bapak Wis kawan kuwi lah. istilahnya iki nek ngertine iki burine. ngertine iki klebet ngono lho. Istilah bapak iki ngertine klebet kuwi. Dadi sing nggon burine iki lho sing ngene kuwi. Dan kuwi wudo. Oh. Dadi mau nganggo klebete iku tok. Apa jenenge? Rambut iki apa jenenge bahasane iki jabrik. Nek jaman biyen kuwi mungkin istilah jaman biyen sih. Rambut iki jabrik dadi jeprak-jeprak ngono. Ngono wae. Terus untune iki wis ora beraturan. Ngene-ngene won munggah wedhun ngono. Ya wong kuru ngono apa jeneng mripate iki gedhe tapi jeneng kuru to dadi cekung lho anune. Ya medeni sih nek nggo wong biasa. Nggih. Nek nggo wong kaya bapak ya wis piye wae. Bapak ki mau kagetan. Ya nek misale jedul ngono wae ya kaget to. Lumrah. Wong kagetan. Nek wedi wae mau bendina wis gelut tok.
Mung kagetan lho Pak isih. Nek kagetane urung iso ilang. Wis kabeh rata-rata sing kanca-kancane bapak ya padha. Sing wis do kulino ngene iki. Nek misale weruh ngono kae wis kulino biasa, tapi nek kaget iki Kaget wis beda cerita. beda cerita. Kuwi sing siji. Nggih. Nek sing siji iki wujude iki kaya nganu le. Kaya tuyul, tapi dudu tuyul. Heeh. Jadi ngene. Kowe bayangke coba bayangke kae apa manusia apa dadi ngene lho, iki sirahe bulet. Heeh. Awake bulet. Nggih. Kata iki cilik ini, cendek ini. Terus tangannya cilik-cilik ini. Jadi kuwi demit apa kuwi? Karo tuyul cendek kuwi. Goblin cilik banget. Nek goblin iki keker ya lho, maksudnya iki kaya cah cilik biasa ya lho. Nah iki apa? Kuwi iki bulet-bulet ya lho. Ayo Jadi anu sirahe kaya bal. Heeh. Awake kaya bal. Terus ning awake iki ana sikil karo tangan cilik-cilik cendik-cendik kuwi. Nggih itu kalau. Ning rupane iki medeni. Piye? Rupane iki untune iki padha karo sing anu kuwi. Se apa jenenge se cilik anu ora se kuwi se kuru dhuwur mau. Iya. Kuwi sing kuru dhuwur dadi untune iki ngono-ngono kuwi. Wes. Apa kuwi? Mripate iki mripat kejem. Beda. Ketok kan nek mripat misale kowe ndelok anu kae lho apa? Kaya mripat wong biasa ngene iki karo mripat pembunuh misale. Makane apa jenenge nek nggon YouTube kan ana to. Nah, ku mripate mripat kejem. Padha karo sing kuru dhuwur, tapi luwih kejem sing cilik iki. Luwih kejem sing cilik iki. Dan iki sing duwe padha, dukune sing mung siji. Sing duwe padha. Kuwi jenenge demit apa kuwi? Loro-lorone. Ngerti. Demit dijenengi demit cungkring karo demit buntek ngono ya. Iya iso. Cungkring karo Jenenge buntek. dhewe wae kok. Urung ana sing weruh ning masyarakat awam ya urung ana cerita demit kok ngono kuwi wujude kok. Heeh. Lah kan piye? Cungkring karo apa budek? Buntek. Buntek. Apa ya buntek kuwi mau. Heeh, iso. Cendik lemu buntek. Kuwi jan karo tuyule cilik cendik kuwi. Nah, kuwi sing loro sing kowe ngono. Memang energine doyone iki gede-gede. Gede malah sing paling gede iki malah sing buntek kuwi. Bangno sing cungkring kuwi. Ngono to, liyane ana ora? Ora. Kana. Nggih, begitu teman-teman. Video kali ini mungkin hanya singkat saja, tidak seperti yang sebelum-sebelumnya, karena ya memang seperti ini apa yang kami istilahnya alami atau hadapi waktu menetralisir di jalan tersebut. Seperti kami tetap, tapi bagaimanapun prosesnya kami tetap berdoa dan berharap apa yang kami lakukan ini bisa membantu para pengendara atau pengguna jalan tersebut, supaya mungkin istilahnya ada perubahan lah, ada perkembangan yang lebih baik, karena teman kami sempat merequest jalan tersebut. Nah, tapi memang semua kembali lagi kepada yang di atas.
Kita hanya manusia, hanya bisa berusaha dan berdoa. Tapi kita tetap meminta apa yang terbaik. Itu nggih. Cukup sekian saja. Tetap salam sehat selalu dan waspada dan selalu hati-hatilah dalam berkendara dimanapun, dan jangan pernah meleng ataupun melamun dalam keadaan apapun, terutama dalam berkendara, karena melamun itu betul-betul berbahaya, sangat bisa menarik energi-energi negatif ke diri kita. Itu saja, sampun nggih, matur nuwun.